Aduh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini Pak Delo lagi batuk, minta eh, Mas Sultan, ya artis youtuber tuh kan, bisa mengobati segala cara untuk biar tidak batuk. Nggih ngoten ya Mas ya? Nggih, nggih. Pijetane ngene dulur rasane. Carane ngobati nek batuke mari piye iki Mas Sultan iki ahline dulur. Sing omahe saka daerah Sumarata, dulur bisa ngubungi channelnya Mas Sultan. Mas Sultan Safaat. Nggih ngoten ya Mas? Nggih. Aduh. Pak Telor rasane dulur. Nek dipijet-pijet ngene iki, yo iki lho stasiune sing manggone sing loro-loro ki kene iki jare. Yo. Jelas engko mari Pak Telor. Matur suwun amin. Ya. Ada. Penak dulur. Nek dulur duwe keluhan apa-apa sing berhubungan karo awake kurang menak bisa langsung datang ke rumahnya Mas Sultan. Siap melayani segala penyakit yang penting berhubungan dengan badan. Yang ngoten ya Mas? Nggih. Masuk. Orangnya ramah dulur. Bayang kan jual ini selamat loro untu. Biyo. Sakit gigi Teko kene lho. Terus tak pijet iki nggih. Iya. Langsung niku ampun biasa nggih. Wis biasa wis ora karo. Alhamdulillah. Otote kenceng dulur. Otote sing bagian jalurane nek batuk iki gara-garane jarine Mas Sultan iki otote enek sing kenceng. Kesel. Nah. Iku nek kendu, insyaallah wis mari itu lho. Nah, secara ngene lho, cara ngobati itu. Nah, bagian sing endi ndang iso lentur, kuwi engko batuke bisa cepat reda. Sampeyan juwegel rasane, Pak. Nggih, rasane kaya Ngriakno mboten? nggih, Ngriak. Ngeliak sing nika lho, sira di rada kuning nika. Aduh, nek anten iki wis. Oh. Aduh. Rasane keri dulur. Si manggon kene keri-keri piye ngono. Keri penak. Keri-keri penak. Aduh. Aduh. I. Nah nggih niki wis wancine ta. Ungkep. Lah nek kono ki malah ungkepe ra Mas kono. Lah nggon aku ki angin gede, Pak. Iki ndi? Lah engke nek sore engke jan kasih dedi nggih. Astagfirullahaladzim. Aduh. Ya. Rasane ngene itu lho. Dadi nek duwe lara watuk enggal cepet nambah ning gone dulure kene Mas Sultan. Diterapi. Apa lihat di channel saya juga ada tips mengatasi sakit batuk. Sakit batuk secara alami ya Mas? Nggih. Ya, secara alami jadi cepat sembuh tuh. Sama ini keselem, Pak. Pantesan batuk. Batuk iki arah 2 hari iki lho. Ini dulur, sudah ada reaksinya dulur. Tadi yang mangkel-mangkel mau batuk, ini sudah ada mendingan, sudah enggak bikin batuk.
Nah. Mas. Oh, kiwa tengene gulu kene iki kaku kabeh. Kaku. Kerjane ya mek ngene-ngene ya kaku. Ngene-ngene tapi kan kene, Pak. Wow. Wong nyopir itu kan semua organ Ngene-ngene. semua organ kepake. Pikiran, pendengaran, meripat, tangan, sikil. Ketoke santai. Iya. Iya. Ini jane. Tapi ya kesel. Iya. Amin. Ih. Bang keleng kabeh. Yuh. Lemes, Mas. Lemes. Lemes. Astaga. Ih. Ih. Wis, wenteng kaya orang gawa sirah. Pripun? Nggih. Rasane pal to lho. Yuh. Jan Mas Sultan hebat to lho. Jadi carane ngobati tradisional dengan dipijat batuk bisa langsung reda. Pak Telo langsung bisa reda. Tadinya ngikil-ngikil, sekarang sudah tidak ngikil-ngikil lagi. Aduh, iya. Mantap lah dulur Pak. Bisa datang langsung ke rumahnya Mas Sultan Sapaat, si Manggonek Sumoroto dulur. Juga punya channel YouTube juga. Bisa datang dan juga bisa lihat di YouTube-nya Mas Sultan. Bisa mengobati segala cara penyakit ya Mas. Nggih. Cepat sembuh dulur. Amin, dengan ridho Allah Ta'ala. Dipijat-pijat lekas sembuh. Aduh. Ada kayak gini rasanya tuh lor. Yo. Ih. Pokoknya semua jenis batuk itu pasti ada hubungannya dengan meridian paru-paru. Oh. Jadi jurusannya semua itu. Lek semua jenis batuk, batuk kering, batuk basah, mesti jurusannya tentang paru-paru. Oh, gini. Aduh. Piye Bang rasane? Alhamdulillah mantep nih. Mantep banget lho. Mas Sultan Panten oke tuh lor. Iki sing lara untu, Mang. Oh, niki masih sing lara untu. Oh, ini. Ah. Oh, ngene madhep rene Pak. Oh, mana? Oh, gini. Ulap. Ulap. Nah, ngeten mboten. Nah, niki Mas Sultane. Mas Slamet Arpon. Slamet Arpon. Arek Ponorogo Arpon gitu loh. Yo. Niki wau nggih sakit gigi. Alah ditangani Mas Sultan. Langsung jos. Dulurku penasaran bisa langsung lihat YouTube-nya Mas Slamet Arpon. Slamet Arpon dengan Mas Sultan. Mari Pak Tino.
mari nggih. Pun macam iki. Sumpah. Lah mau teko omahku ki tak semantakne mripatmu abang sih nyawa jare. Bar adus aku kena sabun paling. Asline iki lorone iki Ora Gak percaya. ngaku dulur. aku ora percaya. Asline abang iki reaksi sangka abuhe abang iki ndek. Munggah. Kan sarap to Pak lek Oh, untu. ngoten. Heeh. Oh. Mulane lek wong loro untuke ana wong rame pegel terus. Eh, udah tuh dulur Pak Telo ngobrol-ngobrol kare dulure Pak Telo sing saka Sumarata kare Mas Arpon saka Jambon. Ya ampun. Jan ngumpul ning daleme Pak Telo. Aja lali dulu. Aja lali dulur ditonton terus channel Pak Telo, Mas Arpon Selamat Arpon. Selamat Arpon dengan Mas Sultan Safaat. Matur suwun ya Mas. Nggih, sami-sami. Jangan lupa di like, di komen ke subscribe Pak Telo. Dadah dulur. Dadah. Dadah.